aksara nane sakit sing koyo ngene kowe sing paling tak tresnani saiki ni galake aku wong kena sliramu gandaan opo malah akhire wong liya sing mbok rabi kowe opo tekone saiki sesadis iki ninggale aku opo kowe ora ngerasa kowe mulya ning dhuwur sakit atiku iki kowe ning opo tekone saiki marang awakku sesadis iki senajan sliraku jaloro ati mergane nahan emosi aku dan kene terus sejon dugani engko sliramu uripe mulya karo bojomu saiki kena sliramu gandaan opo malah akhire wong liya sing mbok rabi kowe ning opo tekone saiki sesadis iki ninggale aku opo kowe ora ngerasa kowe mulya ning dhuwur sakit atiku iki kowe ning opo tekone saiki